seneng pete. Aduh. Iki kembarane Mbah Sis tenan iki. Senengane pete sing gedhi-gedhi. Bikin story sik, Bu. Alhamdulillah guys, iki wis teko. Iki tadi apa jenenge? Lokasine kuwi ning Simpang Pitu. Simpang Pitune pokoknya sing nah kae lho, ku kretone cepu. Yo soalnya nek 7 simpangan. 5 6 7. Iya 7 1 2 3 4 5 6 7. Udah piye dah. Nah, itu untung. Ayah pesen apa? Lele. Lele, terus udah gate. Terus ibu yo lele. Ambek iki pete ya Allah, Bu. Oke aku guys ayam dia. Aku bayang doi wes siraku gede, Bu. Apa? Aku kan tahu ya, Bu. Kan Mas kan penasaran jajal pete. Pete iki Mbak Reva ki tuku ki sak wiket mang ya, Bu. Sing kok ning pasar ngono ki sak krombyong ngono ki 100.000, Bu. Tapi luwih akeh. Nah, terus ki Mas penasaran digawe sego goreng. Walah, Bu. Ampun deh, Bu. Aku jajal sithik wis no aku. Sing senang ngono. Iki suarane guys, nek suarane wang-wang soalnya yo sampinge dalan, Simpang Pintu Piring. Seperti itu. Hah? Nasi uduk. Tapi aku gak pengen nasi uduk, aku pengennya nasi biasa. Iki wis tak penyet-penyet guys, Bang, tapi aku cuci tangan terus sampai iki. Segere. Kita di malam ini gini guys. Emang Mbak Reva, awake kudu ra penak, bayi piring ya nunggu Mbak Reva. Bayi mang wis nganggo botok. Heeh, wis cahku iki piye ya? Pokok man ki nek bar perjalanan jauh kuwi mesti awake iki ra penak kabeh. Jadi cahku iki gak cocok mudik iki gak patek cocok ya deh ya. Mudik ngono kuwi apa neh mudik sing koyo sampai numpak pesawat terus numpak BC, numpak apa numpak kendaraan neh ngono kuwi balah tenan, guys. Apa neh ndek iki kan ning Pati juga kan apa jenenge perjalanan kan yo menggok-menggok Jadi ndekne yo ngono kuwi. Pas budal ae lho tekan alas, Jawa ngarani Bapak. Jadi tekan alas sih. Daya tahan tubuhnya lemah. Apa? Daya tahan tubuh. Oh, daya tahan tubuh Ini tekan alas, guys. Kuwi wis gak buka ae dah, aku mabuk iki kok. Terus mampir Alfamart ilang mabuke. Alfamart terus mangan jajan wis rada penak. Terus rada iso ya pokoknya rada bersemangat ngono kuwi lah. Mbak Reva iki yo sing bar saka Alfamart yo rada penak lah awake soalnya bar dipangani jajan kan. Soalnya menurutku yo guys, menurutku nek ning perjalanan numpak mobil kuwi nek ambek ganyem kuwi gak mabuk malahan menurutku, tapi yo enek wong sing nek ampas ning perjalanan ngono kuwi malah kudu balik. Beragam guys ngono kuwi. Iki dadi pecel lele, iki sego goreng sing kecintaan banget ning tepung. Kecintaanku, ya. Selain lek ini aku juga cinta ning ngono ya. Iya engko sae ra apa-apa. Berdiri to. Ya wis guys kita ngantukno ya. Kalian anak kembar. Pil rasa. Rasane. Ya ojo enak to. Mainan keren-keren ya? Kapan nih? Aku dulu tahu dah ya. Wih, ya guys, metu berdua jare Masya Allah gitu deh kan. Enak Bu, pete ini. Walah, seweneng guys Ibu ambil pete. Yang emang ayam goreng.
Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ning kene iki entuk 2 sambel. Sambel merah sama sambel hijau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana Wah, ngono kuwi, guys. Nek sampe ke dalan yo. Tin. Tapi karena ayahnya cocok banget. Iya. Ayah cocok guys nang kene. Oh, nanin. Sudah biasa ya. Berani ya pemirsa. Untuk panjenengan semuanya, jangan lupa maem. Aku suka nek mangan penting. Aku ya cocok guys nang kene iki. Ayamnya kulit banyak guys, Mantap ya. mantap. Boleh. Sambal kurang. Ya aku mau coba. Ada banyak. Udah aku. Nah guys, aja lali mami, ya aku tak mam saya dadah. Mampir guys. Kok nambah iki senane onde mini. Ambek tahu crispy. Tahu crispy molen. Campur berarti. Iki sing enak iki. Sing pengin. Nggih, satu kali niku ae, Bu. Aku tumbas kaya iki. Tak bos. Pokoknya ono tahu crispy, molen, karo onde-onde mini. Iki ono maneh ning merah, Bu. Ning Lampu merah. lampu merah sebelah Pak Bambang. Lampu merah-merah. Daerah merah ngono maksudnya. Kuwi sebelah Pak Bambang. Kan pas periksakno ibu apa aku pas periksa ki mesti yo langganane cah-cah iku. Tumbas iku. Sampingnya, kok sampingnya depan Indomaret. Ya iki arah maksudnya iki SMA 1 ki lho. Terus nasi padang iki kae, nasi padang raya. Oh, nasi padang iku ya. Nah, yo kuwi. Oh, alah. Oh, iku ya ketemu. Kan tak tujuane kowe. Tapi wis tutup lho ya. Nggih bengi tutup ta. Oh, jadi ini enak Bu, iku mesti murah, meriah dan enak menurut Bu. Mesti terjangkau. Aku juga belum pernah coba, wis kali-kali sok mencoba ke nasi padang. Nah, iki wis. Kering, guys, gegere garing. Ratus. Sambel. Iya. Kita lanjut ning kene ya. Lah mau ora mbok gawane pete. Ndak doyan. Enggak doyan pete padahal enak sekali. Sibuk ya. Yo mangan yo apa sih? Aku gak pengen nyekelin dah. Maksudnya Gak apa ya? pengen mangan. Enak mbak nek mbok campur. Oh. Iya, aku mau mangan kuwi anjir. Enggak seneng tak campur sambelnya, tapi kan pribadi orang kan berbeda-beda Selera. ya pribadi. Selera maksudnya. Aku nek ndelok kanca kuwi bentuke kaya rai ya. Kuwi apa rambutnya. Terus nek motone loro, irunge, terus lambene. Aku ngono iki penglihatanku. Kayak apa ya? Delok misalnya delok ngene iki ya tembok ngene iki. Salah bundamu mangan. Oh, rapu. Daya budaya. Kayak delok. Tapi apa ya jenenge? Aku tau delok ning TikTok pokok. Nek delok ngene iki ya kayu terus ana jret-jrete iya bentuk rai, bentuk kewan ngono kuwi. Itu kan yang terakhir bentuk apa?
bentuk yo menungso sih. Kenapa pedes? Pedesan. Enggak pedesnya sampai. Mungkin yo faktor faktor sakit, Bu. Lempok awak rasane. Hah? Lempok. Ibu, Ini ajak jalan ya. sok ngeterno ibu, Mbak. Sesuk ibu Pagi. Bapak kan awake gak kena ngono kuwi. Nah, berarti kurang sehat. Gak cocok Kayak isu mau terus Kok ora sehat, Pak. Rungokno. kurang sehat, kurang gerak. Kita yo ayo bar isu mau wis yang Ya apa Bu, tapi awakku saiki motoran. Ayah ora sambat iki, Pak. Iya ya. Ai gak arah yo iya, bengi-bengi. Ngene, Bu. Enek sing ngene, Bu. Oh, gak sambat cuma ngene tok. Kenceng. Apa ya punya apa, Mak? Kode alam. Punya apa? Punya apa? Apa? Mang, pas aku mau di ai gak arah yo iya, nek mau bengi. Apa nyamuni apa? Mau bengi ndek buah sampai bengi. Nek aku ya pokoknya wong loro iki debat sutoh tak ninggal turu, aku turu ning sampinge. Sambel lah menawa. Apa? Dorong. Dulu tak ngene lho. Turu ning Mbak Intan. Ora. Santai yo. Iku ki mang bude iki mencoba di Tuil City. Nangis gerung-gerung Dia sayang turune. Heeh. Apa Oh. Lah kowe Doro ratu lah ngene sayang apa? Kayak tegar ini yo ngono dorone ra di pakane cowok long itu dorone 100 ya. Doro dan Wes 100, Bu. Bengi ngene iki Nah, kowe lah ya. 20. Kowe eling ora ayahmu ngingoni pitik sampai 100 kae. Nah, Anggere dipakani kruyuk. terus mentok. Yo. iya kan. Sama nang Malang ya. Aku ki pol kekelen yo. Pas bunda tiba ning kandang pitik. Nangis, Mbak. Gak ada ngatek babian nangis ya dalam keadaan. Ngandel Tanganku kan kaku. ngandel di parani wong. Lagi ditangi. La ilaha illallah. Iki baru udan yo. Baru udan, guri kan mesti recek guys. Soalnya iki saka tanah ngono kuwi sing diyak-yak kuwi yo PR kuwi nyak-nyak lemah kuwi nyatek pokoknya sikil nyatek ngono ki begi-begi ya nek guri nyetak ngene go kandang pitik tok kuwi terus disari pitik mentok terus nek udan iki kan genang enek genangan lah bunda ki apa ndak Benane ngentas kumban ngono entas kok. kuban udan yo gemes terus serak ke barates ki. Aduh, tolongin. Nggak kira kan apa ya? Mungkin aku ki positive thinking. Apa ngentas kuban ala ya wis ben lah. Cok jahat banget. Kandani. Aku kan gak ada. Nuangis, Mbak. Di parani sapa sik bunda kae? Ora ni masmu mbek bagus. Niku yo sik. Heeh. Ora ditulungi. Bunda ki timbone lucu, Mbak. Ayo kok. Aku bayangno kuwi bunda tiba wis iso goyang ngene Mbak aku. Wis tak kakno burung nih. Aku tek lupa. Oh wis. Iki wis grumung piro iki? Nah, urung. Jadi iki hari ini agendane apa? Agenda apa keseharian. Aku dhewe sedina iki mah gak tangi bayang Mas iki koyo memang awak iki koyo rumba-rumbu ora masak gitu. Jeneng awak iki ngono kuwi rapoh. Maksudnya kan berperjalanan to. Iya rasane limpo kabeh iki napa Nek awak rapoh dadi masak apa iki. Mbak Weni. Dek ini piring yo guys, aku langsung Napa? Lepas. Lepas kan oh.
Rono sih. Sik, guys. Ora ketok. Oh, Mbak. Yo, kok kabeh ini. Ri. Aduh. Aku nek iki yo. Langsung Bu. Iki Bu nyetel rasane apa, Bu? Bu, kuwi lho nyetel apa? live paling. Live, Bu. Ya Allah, terima kasih kamu berikan ini adalah obat saya. Yang bisa diminum. Lah nek menawa kae saking nek gak kuwi ya fresh care sing abang digo Kramas. Fresh care ndek iki ndi? Sama. Apa namanya? Ngono tek aku. Ning ndi aku ora ero. Loh, ini tak gawe ning sapi iki kan ning meja. Oh gak Bu, anyar tuku anyar jane. Lho lek kena minyak Tapi perih Bu. Kalau di sapi frisket enggak Panas sih, Bu. langsung garing. Tapi panas sih Bu. Ya namanya panas dia harus dengan panas aja dicelup ning banget. Lah kok ora ibu kayak batu iki. Berarti kok ngasih pilok sing panas ki aku dulu banyak. Iya, iya Bu berarti Oh, kalau otak nyolot kan. enggak. Kalau otak, kalau ada yang panas kita harus gini. Nek otak panas semprongno es batu. Ngono ya. Atau bayi ya, jadi Masa nek kek sih tak. Maaf, Bagi sik to Bu, mesakne lho Bu. suwen. nih. Ora usah disakne, Bu. Kuwi ya Bu nek goreng ngopen ya wae mah goreng kowe Delok. nang wae. Kita unboxing guys. Isinya sakmene ya, tidaknya enggak setengah apa Kuwi piye. minyak apa ya? Barokah Bu. Barokah Allah. Nek nyebutnya barokah tapi sing asli ki minyak angin. Ini tuh minyak Minyak angin. magic. Wah, Iya, itu minyak angin. Angin Medicated oil. Medicated. Minyak angin nih. Pertama kali aku lihat apotek. Wah, ibumu carane ora wah. Tahu, Bu. Enggak nasi, Bu. Nasinya jangan Bu. Enggak, iki dipangan ki kabeh nasi. tak udah lepas. Aku tidak makan Aku nasi. jadi pengen nyoba sing putih tapi kayaknya panasan gini. Ambune sing putih Ini panas. koyo balsem. Ini tuh ya Bu ya sekali diolah langsung panas banget. Lalu kita Enggak terus enggak ada aroma dingin nek. Nek friskan kan terus dingin ya. Iya, habis itu terus dingin. Nek kena banyu, Bu. Nek kena banyu kuwi wanyep, nek bare kuwi walah, Bu. Panas ini. Emang iya, Bem. Mak model-model kepindah. Terus satu merono. Lah iya mana? Ciplok siji kepindah ayi terusan. Aku suara kaya apa guys, aku suara Bu Yuni intan nangis, suara apa nek ngarani Pak kira mau diapa kita terus mari Baru kayak. terus mari ngono suara Malam ini lebih gerak. Ora pakorane menawa ya cecak nang bener. Cecak iya. Cecak. Cecak memang omahku kan ya papan ngono. Nek aku mau ya pertama wedi. Begitu aku cecak kan di Bu. Buntute memang kayak udah Tapi ada sewek triplek itu tak delok kesawan iki mang lho Bu. Gue balik ya malam aku menang guys. Aku yang malah wedi. Aku yang wedi, bayi malah wedi. Ngomong Iki gak cocok asline wong loro iki gak cocok. Kudune kan nek siji wedi siji Wani. ngono lho maksudnya. Oh, enggak. bayi. Kita ngono sih. Iya bayi. Oh bodoh. Oh bayi. Mas bayi manggil. Iki ndek iki anu apa sih? Tanda. Hubungannya Adik. Ben. Sudah mau demet di DM bayi. Di demetnya ngapain kowe? Orang mikir kurang ngono. Bisa enggak? Pomo ya Nek iki wong demet ya iki terus dijawab. Gak ngono. Maksudnya bayi iki ngene lho. Kaya dihem kuwi nek wong Selandia iki nek maling apa-apa berarti kan oh sing di omah ki sel melek ngono lho. Dadi niatnya jahat dia itu terurungkan gak Apa sih? Berarti DM juga tisu kan dok. Berarti DM aja ini gak menang. Ini enak. Terus mari Dawa jenenge cecek
Cecak aku yang ngerti deh. Kon aku telepon bunda. Aku jumbrek mek kowe tenan sak momone ya aku wis ngantuk. Dikon Om Ut melek perkara buah ya terus mari ngono melek cek ngenteni Dio ya terus urung iso turu aku. Lah kok Dio wis mulih lagi ape merem lho. Dah. Mas aku kena apa Bu ya ndek kan nek maksudnya kok enek bahaya ki nek omongan lirih Bu. Tapi nek gak kok barongan tak ngono. Ayo apa? Warane. Ini sedodoki ngono Bu ya. Aku jiem sapa paham ngono. Enek wong ora omput, ora enek omput buah aku ngono. Dio. Mbah dia turu ora kuwi aku ngono. Ndang ada metunda kaki ngono. Kak tetep ya, kok coba tutup ben mekane ngono Bu. HP aku juwenes aku Bu. Apa nih biyen kae yo dodok ki wong lho Bu, iki wis jelas-jelas wong. Kowe iki tak omong Ibu yo. Dodok kamarku ki aku wis setengah kalau jenenge wong turu kan nek didodoki lirih kan gak pati krungu Bu. Gendruwo apa ora kan ngene Bu. Masalah iki ndek iki gak tau nek nyeluk aku alon gak tau Bu. Ketuk ya alon. Dah gendruwo apa demet. Aku ngono Bu. Tak ingok dhuwur aku sampai sing kae maune kan kamarku nek kordene Bu. Tak ingok dhuwur jendela ora enek. Ya aku kan atik terus Bu. Dodok-dodok nek terus aku ngono. Masalah iki nek nyeluk aku kok ngono kan gak repa kan ngono Bu. Aku wis gak berpikiran nek cah iki masalahnya apa nek nyeluk alus Bu. Iki gak demet tapi ngono terus tak rungokno tenanan. Aku ki terus ngene. Tak biar ngene. Pak, aku ngono. Dah, banter-banter ngono masaknya apa, Bu? Wah, berarti menungso aku ki ngono. Tenan pikirku malah ora menungso, Bu demit masalahe anakku. Repas apa sebenarnya nyeluk aku gene sing alon. Dio lah yo. Dah. Ngono. Ngono iki. Gimana nyapa? Iku waktu itu pas apa jenenge bayi umroh, aku kan apa ditunggu sama adik. Lah waktu itu iki koyo ambruk. Mesti koyo mesti lemes ngono Bu. Lemes, Gak iso kan popo. gak kuat. Terus mari ngono. Akhirnya minta bantuan tolong. Tapi kok iso. Iki padahal ki menungso kan ketoke Mbak Dewi. Repa ngono Bu yo. Kan maksudnya cetha nek menungso Bu yo nek koyo ngono ki yo. Lah aku iki ndek iki malah wedi Bu. Pikirin ndek demit sing dodok-dodok kuwi. Soalnya aku juga setengah sadar Bu. Aku wis turu dodok-dodok kuwi. Heeh, bengi. Bengi jam 3. Aku jam 3 yo. Aku wis turu kuwi iki yo ngiler. Aku yo mau biar. Kuwi mau menungso apa ora? Aku yo mau ngono tok. Wah, dodok-dodok mau mas mari aku ke bunda. Aku ke bunda ya memang. Soalnya aku dine wong iki sing ngarep. Lun Bu tak mau tenan. Maksudnya ki nek Repa dengan nada rendah ki enggak kudu Repa kan ngono Bu. Ndek iki gak iso budo Bu. Paling anu apa paling tinggi Mi fa sol la si. Oh berarti do tinggi yo. Gak do rendah. Kuwi nek kowe makan done rendah. Do ngono. Nah, aku kesumpah daweti. Aku agak sama bedakan antara aku demen dan menungso. Dek kan biasa nadane lah. Lah. Jadi aku dinekon aku banter-banter solo. Aku banter-banter aku tahu ngasuhan. Duduk makan kuwi aku yo duduk ibu dawi celingak-celinguk. Enek wong ora Wes omahnya. Wes Bu. Pon rumah ni wong kasihan digawe. Wes guys iki malah tekan Didi ya. Ya wes iki segitu dulu pokoknya konten kali ini. Doa terbaik untuk panjenengan semuanya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Wabarakatuh.